spiritual, sejarah religi adat dan budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lah wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa qala Allahu ta'ala fil qur'anil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Sadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadiratul Mukarram, wa Mukarramin, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng panjenenganipun Imam Musola Al-Huda, inggih menika Bapak Haji Mahfudi ingkang tansah kula ta'zimi, lan boten sugih dumateng Al Mukarram panjenenganipun Al Ustadz utawi Pak Kiai ini kita sinem bu, terus kulonnya baten ini kemarin, kepimpun aja nih ya. Al Ustadz Mukhlisin saking teratah kota Klaten, ingkang tansah kulo ajeng-ajeng fatwa lan tuma-tumanipun, lan dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sipanco sak perangkatipun inggih Bapak Lurah Wartoyo ingkang tansah kula taati, lan boten sugih dumateng pengurus Musola Al-Huda utawi takmir Musola Al-Huda sak pengurusipun ingkang tansah kula hormati ugi, lan dumateng Bapak Ketua RT RW lan sekermatipun ingkang tansah kula hormati ugi. Seringipun lan boten sugih malih dumateng sedaya para ibu-ibu muslimat ini nggih. Alhamdulillah ini ketingale mandang kata Bu. Nggih. Ingkang tansah kula hormati ugi. Lan mboten sugih malih dumateng sedaya para bapak para rawuh ingkang samenika sampun nyempatakan wekdal kangge menghadiri acara rutinan muslimat Dusun Sikanco. Lan sedherekipun kula matur langkung miyin monggo kita sarang-sarang sami muja lan muji syukur dumateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Dene wonten ing wekdal enjang menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya tasih dipun paringana kewarasan sehat lahir lan batin sehingga saged sarang-sarang merawih acara peringatan utawi pengawasan rutin muslimat wonten ing Dusun Sigaru menika. Salawat serta salamipun Allah mugi tansah konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kula lan panjenengan ajeng-ajeng
sapangatipun utawi pertolonganipun jenjang wonten ing dinten yang mulya Allahumma amin ya rabbal alamin. Kening pun kalau matur sepindah kula minangka mewakili saking takmir musola lan sekaligus jamaah musola Al-Huda kula minangka selaku panitia penyelenggara niki Bu, terus kula badhe sekedhik ngaturaken kaitanipun kalian masalah peringatan utawi rutinan pengawasan muslimat kula selaku takmir niki nderek-nderek numpang sekaligus miras-miras Ibu nggih. Mapunten mboklah bukan akan numpang tok. Sing penting niki kula selaku takmir utawi sekalian jamaah musala Al-Huda niki nderek ngayu bagyo nderek-nderek montenaken sekaligus peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepindah kula ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya para bapak para ibu ingkang sampun kersa bantu baik tenaga pemikiran lan ugi pasugatan sedaya menika kula ngaturaken matur nuwun sanget lan kula selaku panitia penyelenggara mbok bilangkan kula nyediakan papan penyelenggaraan utawi pasugatan kirang meranani utawi kirang pas dumateng manah para rawuh sedaya kula nyuwun pangapunten nggih. Lan kula nyuwun mugi-mugi atas bantuan para rawuh sedaya kula selaku panitia penyelenggara nggih ning nderek-nderek ndhumawaken mugi-mugi bantuan sedaya menika sepindah dipuntampi dening Allah lan mugi-mugi angsal kawi pikantuk ganjaran ingkang kathah lan badhe dipun bales kalian balesan ingkang sae ingkang kathah ingkang berkah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sekedhik niku ngaturaken Bu kula numpang kali para rawuh sedaya niki kekaitanipun kalian selaku takmir musala mugi-mugi rawuh panjenengan sedaya enjang menika dadosaken ngamal silaturahmi ngamal ingkang sae ngamal ingkang manfaati wonten ing donya dumugi wonten ing akhirat. Mestinipun panjenengan rawuh mriki dugi menika majelis saking dalem sampun niat lagi Bu nggih. Sampun diniati kaya-kayane kita mau dalu yang masuk kaya-kayane. Maka sapora ya. Niku alhamdulillah sing rawuh kula dongaken utange lunas. Terus diparingi sehat terus. Waras rejekine. Berkah rejekine umure dawa. Terus niki teng taun 2024 muga-muga ditambah imane. Aja semakin tambah taun malah tambah melorot imane. Niku ngendikanipun Kanjeng Nabi sing jenenge iman diucapna kepenak tapi dilakoni angel Bu. Mulane ana ngendikanipun Kanjeng Nabi al imanu yasidu wajan kusu. Iman kuwi ibaraté kadang ya lemah, kadang ya mundhak, kadang naik turun iku jenenge iman. Ibaraté kaya gelombang air laut kadang pasang. Nek lagi pasang semangat nang dadi mangkat. Nek lagi surut blas keton ora. Nggih, Pak. Mulane monggo kula selaku takmir kula nyuwun dumateng para rawuh sedaya monggo lah sarang-sarang imane kula kali panjenengan sampunipun ngontenaken pengawasan muslimat niki monggo nyuwun dumateng Gusti Allah muga-muga imane sing diparingi iman sing kuat sing tetep imane nggih. Men kepripun soalnya nek wong ora nggadahi iman niku cara kula ngapa-ngapane ora dewedi lah gampangane.
misalnya armi itu apa-apa bukan lah orang nabung iki berdini orang nabung bu padahal niko sing ngertosi kan aja niko mulanya iman sing penting niko nomor siji iman kudu di batoli sing bener-bener kuat niko kula pesan kaya niko monggo ngake niki pengawasan saking telatah kota Klaten iki bu tebih alhamdulillah saged rawuh moga-moga mangke kula kali panjenengan saged ngaos kanthi estu-estu sesampunipun mirengaken pengawasan mangke moga-moga kula kali panjenengan angsal ilmu ingkang barokah ing musim manfaat nggih kita cekap semantek yang mawon minangka kudu selaku panitia penyelenggara peringatan Isra Mi'raj Nabi Abu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun selenggarakan wonten ing Musala Al-Huda kaitanipun kali rutinan muslimah alhamdulillah enjang menika saged terlaksana lan kula selaku panitia penyelenggara mboten perlu kula matur ingkang panjang lebar amargi wekdalipun tasih kathah sambutan-sambutan sanesipun kula pribadi mbak bilangan kula matur awalan wa akhirun kathah kesalahanipun dumateng kula para rawuh para ibu kula pribadi nyuwun pangapunten akhirul kali wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.